Assalamualaikum Kang Gareng Bagong. Waalaikumsalam Truk. Waalaikumsalam Truk. Iki Kang Gareng lagu Gerak Pagi. Waduh, senam pagi Truk. Iya, coba tak rungokne. Selamat pagi, alam indah permai, sinar mentari hangat menyinari, udara bersih, sehat sekali, setiap pagi segar berlari. Satu, dua, ambil napas kuat. Tiga, empat, hembuskan pelan. Ulangi lagi. Lima, enam, jalan di tempat. Tujuh, delapan, maju jalan gerak. Ulangi lagi. Waduh, Petruk senam pagi. Iya ya iki dienggo senam pagi apik ya, Gong. Wah, jan ya cocok iki, Truk. Wah, lek selamat pagi. Iya, Gong. Kowe esuk-esuk kae. Alam indah permai. Waduh. Ayo iki biasane ngono nek nganggit alam iki mesti sing apik-apik ngono kae. Mongko indah iki karo permai iki meh mirip lho. Ya kuwi jenenge rangkaian kata sing indah iki kadang didobel-dobel kok. Ngono Truk. Ha iya. Sinar mentari hangat menyinari. Iki coba kowe mbayangke nek esuk kae, Gong. Srengenge lagi metu anget nih. Mau iki kademen bengi. Iya ya, apa meneh nek nggon pucuk gunung. Wah iya, mula akeh para sing do mendaki gunung kae lak sing digoleki iki mentari hangat menyinari iki wah. Ya Truk ae ya dasare ning pucuk gunung ki hawane adem. Wes srengenge sumunar kae lak akeh sing disenengi ning kono kuwi. Wah iya, dadi tujuane wong munggah gunung iki ya wong arep ngrasake rasane sinar mentari pagi. Oh iya ya, Gong. Direwangi mendaki sulit ngono direwangi nengkrek-nengkrek iki. Wong arep menikmati sinar mentari iki lho. Ning kono lagi krasa manfaate srengenge. Iya ya, heeh. Mangko nek ning nggon donya iki alah kena srengenge panas sithik wis anu gedumelan wah panase ora jamak ngono. Lah iya ya, Gong. Kadang awake dhewe iki ngono kuwi, Gong. Nek coba nek pas ning pucuk gunung iki srengenge diarep-arep. Udara bersih sehat sekali loh. Ya pancen nek esuk iki rata-rata iki udara iki menjadi bersih. Ngono ya, Truk. Sebab aktivitase manusia iki ya nek bengi iki lak jarang sing beraktivitas. Ngono, ibarat iki polusi udarane iki dadi sedikit. Dasare nalika kuwi bengi kuwi daun-daun iki padha menyerap racun-racun sing ana kuwi mau. Ngono ya, Truk. Esuk-esuk wis ngetokke oksigen sing seger. Lho. Ngono ya, dihirup karo sing do lari pagi kuwi mau. Mula efektif esuk-esuk iki olahraga kuwi mau. Ngono ya, Truk. Ambil napas kuat. Lho, kuwi sing diambil napase udarane udara segar, bersih. Lho. Oh ya coba kowe nek ambil napas kok isine keluk tok iki. Ayo keplepeken ta, Truk. Lah iya ya, Gong. Kuwi. Terus diambil napas suwe kae terus engko terus dihembuskan pelan-pelan ngono. Wah, kae sing jenenge olah napas iki jebule ngono. Wah, aku kok malah sesek ya, Truk. Lah iku jenenge awakmu ora sehat. Ngono ya kuwi tandane ngono kok, Truk. Wah, iya. Diulangi berkali-kali karo jalan di tempat. Kayak biasane lah gerak jalan kae jalan di tempat terus maju jalan ngono kae lah ya. Wah iya ya Truk, kuwi terus gerak pagi. Rasane sehat ya Truk, jare ngono kok. Lha kowe ora tahu Truk, aku ki mbuh kok aku ki mlayu sedelok iki wis rasane iki ora karu-karuan iki, Gong.
Kuwi jenenge kowe ora sehat. Ngono ya, Truk. Wah, jane ora sehat kok komplit men iki. Ngono ya. Kuwi jenenge gerak pagi. Nek jaman dhisik iki senam pagi. Wah, jaman dhisik iki kok ngono sing jenenge senam apa kesegaran jasmani. Ngono ya. Oh, kuwi ning nggon sekolahan ngono nganti dilombake kok. Senam kesegaran jasmani kuwi apik jane nek diteruske ya, Truk. Oh iya. Dibiasake ana nggon sekolahan kuwi. Ya saiki ya isih eneng ta, Truk? Oh isih to. Ketoke ya isih to. Ana lomba kuwi lagune ya apik penak kok mbiyen iki ben esuk iki mesti sekolah iki wis dikon senam kesegaran jasmani. Iya. Lah iya ya kuwi kesegaran jasmani karo kesegaran rohani. Lah kok sing akeh iki kesegaran jasmani iki ning kesegaran rohani kok ora piye ya, Truk, nek kesegaran jasmani iki carane piye, Truk? Wah, iki ya perlu takon iki, Gong. Oh, lah iya iki aku ki nek sing umum lah, wah ning donya ki lak rata-rata ki hampir 90% iki pikirane awake dhewe lak gor mikirke anu jasmani. Iya, heeh. Wis entuk ora entuk iki sing dipikirke iki jasmani. Lah nek sing entukno mending to, Truk, iso menikmati kesegaran jasmani. Kebutuhane ngraga iso kecukup lah nek sing ora kecukup iki lah iya ya kok gur mikir ning ora entuk iki lak ngelu ning lah iki terus aku kok kepikiran ndak terus kesegaran rohani iki manggone ning endi kok ora patek di iya heeh utawa iki kok iki awake dhewe yo iki perlu mempelajari iki lah iya ya Truk lah iya lah ya ngono to Kang Gareng. Lah iya le aku jane ya mikir kok ana awit biyen kok mung sing diketengenke awake dhewe mung materi, jasmani, raga, ya Gong, benda ngono rohani iki nganti ora ketengen iki lho Gong. Lah iya ya kesegaran rohani iki carane piye? Iya. Lah saiki piye Truk? Ha iki jebule iki bareng diutak-atik awake dhewe sinau diparingi pelajaran sok ngaji ngrungokke para ulama iki jebule iki ayo Truk senam rohani utawa gerak senam kesegaran rohani iki jebule ya esuk-esuk oh ngono iya jebule esuk-esuk apa kuliah subuh ya lah iya ya Truk lah iya luwih esuk malahan ngono ya Gong wis jam 4 wis setengah 5 kae malah wis gerak senam kesegaran jasmani karo kesegaran rohani loro-lorone. Lho salat subuh oh iya ya Truk ya. Salat subuh ke lak kesegaran jasmani karo kesegaran rohani. Kesegaran jasmanine salat ke jebule ya ndadekke sehat nek manut ahli kesehatan ke ketoke gerakane mung sepele ning ke membawa kesehatan sing gedhe manfaate lho. Ngono Truk ya kanggo kesehataning raga ya karo kesehataning otak. Ngono nggon ketentraman iki manggon ning otak. Sujud iki. Oh iya ya, Gong. Kuwi. Wah, sijine ning kono lak ya kuwi kesegaran rohani ning kono ana pelajaran. Kayak panjenengane imam ke sing maca Quran, makmum ki dadi murid. Kuwi kesegaran rohani diwulang pelajaran saka Gusti Allah lewat panjenengane imam sing maca pelajarane awake dhewe mamane dadi makmum padha karo dadi murite dikeki pelajaran saben dina lewat salat iya ya Truk ning nek ngerti karepe iya lah mongko awake dhewe iki basa Arab ora mudeng ya Truk lah ya iki PR tumraping awake dhewe iki jane kuwi Gong pekerjaan rumah sing kudune mulai diwiwiti iki awake dhewe kudu nek anu sekolah iki ya kudune manut karo gurune to, Truk. Ngono tegese piye? Lah tegese iki nek awake dhewe iki sekolah mongko ning nggon sekolahan kono iki pelajarane kanggo pengantare iki kanggo basa Arab iki ya awake dhewe ya kudu iso basa Arab. Supaya iso mengikuti pelajarane. Oh, jane ngono ya, Gong. Lho lak ya ngono to. Wah, iya ya. Mula awake dhewe iki selama iki ning nggon salat iki kadang
sing ning kono terjadi belajar mengajar iki tidak terjadi mergo awake dhewe ora ngerti bahasane. Tegese nek ora ngerti bahasane sing di ngerteni ya mung kuwi tok. Ngono luwe-luwe panjenengane imam. Imam ki mesti sing diwaca ya gor sing kuwi. Pelajarane ora ganti-ganti ya kok. Awake dhewe barang ya ngono nek salat iki mung kulhu. Mongko kulhu iki wis nganti apil kae. Sijine apal ki ya artine ki ya ora ketang sithik ya wis ngerti. Lah mongko pelajarane Gusti Allah ki ora mung kulhu. Lah iya Truk, ayo. Pelajaran iki akeh. Oh iya, lah kudune iki piye Truk? Lho kudune nek manut sing Kanjeng Nabi mbiyen iki nalika Kanjeng Nabi mulangke iki sing diwaca ki Al-Qur'an komplit. Tegese jamaah iki engko dina iki salat iki pelajarane ngene, engko sesuk ganti ngene, sesuk sing diulangke ngene iki gonta-ganti. Oh ngono. Ha kuwi nek syaraté nek awake dhewe ngerti bahasane. Oh iya, wah lah berarti kudu sinau. Lho iya. Oh lah wis iso Truk lah urung. Iya. Wah iya ki apik nek umpamane dikompake no belajar bahasa Arab ya Truk. Oh iya supaya nek salat ki ngerti karepe sing diwaca karo panjenengane imam kae. Ngono ya Truk. Dadi engko nek perlu malah iso maca Quran iki komplit Truk. Dina iki diulang pelajaran bab iki, sesuk bab iki, bab kae lho. Dadi mulih salat ki awake dhewe entuk pelajaran. Ngono ya Gong. Lho ki jane nek sistem belajar mengajar iki jane wis dituntuni Kanjeng Nabi iki ya lewat salat kuwi Gong. Nganti digawe dening Gusti Allah ki suasanane salat digawe suasana sing ideal untuk belajar. Digawe suasana sing tertib tenang. Coba golek ketenangane nalika wong sinau nek dibandingi karo wong salat lak suasanane ya Truk nyaman ideal nek salat. Ora ana wong gojek, ora ana wong cekikikan ya Gong. Kuwi nek ideal nggo transfer ilmu ki lak sangat ideal. Ning memang jane ngono kuwi nek manut pendidikane salat ki termasuk ana proses belajar mengajar ki maksude ning kono kuwi Gong. Ngono ya Truk. Wah iki pamane iso diwujudke no apik ya Truk. Oh apik tenan iki pamane diwujudke iki latihan basa Arab ta Truk. Oh iya ya. Carane piye Truk? Ha ya wis pokoke ayo sedina iki sinau basa Arab iki nglumpukke perbendaraan kata iki sedina siji. Iya. Sedina loro ngono kuwi wis sak mampune. Suwe-suwe lak nglumpuk iso ngerti basa Arab. Oh, terus diturunke turun temurun. Akhirnya kebiasaan ning nggon masjid iki wis kaya-kaya iki bahasa Arab menjadi apa Gong pelajaran wajib. Ya sak mampune ora usah dioyo-oyo ya Gong. Sak tekane wong ora dibatasi nganggo wektu kok. Wah asik ya. Iso nikmat ngono kuwi wis iso pira kowe apalanmu. Oh ngono ya Truk wis ngapalke basa Arab. Wah hebat ya Truk. Wah kuwi pamane iso terjadi ngono. Akhirnya proses belajar mengajar di dalam salat iki terwujud Truk. Oh ngono. Iki wah pengalaman awake dhewe sing ora ngerti ya. Awake dhewe biasane nek salat lak ya mangkat salat mulih ya wis biasa wae kaya ora entuk pelajaran apa-apa. Beda zaman Nabi basa Arab jamaahe basa Arab. Mula nalika Nabi iki nerangke apa wae iki dirungokke karo jamaah iki kaya dene guru karo murid iki dadi terwujud proses belajar mengajari terjadi. Oh ngono. Ya terus ning masjid mulih terus disampaike karo ning nggon keluargane dhewe ngono mbiyen iki ngono kok. Diarep-arep terus. Oh diarep-arep nek jaman Nabi iki seneng omah iki ngarep-ngarep berkah wahyu sing diulangke Nabi iki dinteni terus. Ngono ya Truk. Iki entuk berkat apa? Wae ngono iki. Dawuhe Kanjeng Nabi iki mau apa lho? Terangke ning omah wahyu kok Truk. Oh iya ya, beda karo gareng entuk wahyu ning mulih ya dipek dhewe wahyune ora keluargane gareng. Iya. Wahyu iki ngono dikon nyampekke karo liyane kok. Minimal karo keluargane kok ya. Malah gareng iki dipek dhewe wahyune.
Oh iya ya, transfer ilmu ya, Gong. Wah, ngono Truk. Semono ya Kang Gareng. Wah iya le, Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.